Paman Sengguni. Kula wonten dawuh sinuwun. Manira mundhut pangapura dene sawetara wektu pakenira paman ora manira kanthi pangandikan. Nun inggih. Dawah sami-sami nggih anak Prabu. Kepara bingah raos sing manah kula dene paduka sinuwun sampun kepareng medhar pangandika. Ingkang menika mawantu-wantu pun paman nyuwun dawuh menggah menapa ing dados wigatos sing pasiwakan sinuwun. Uruhanana paman marmane jeneng ingsun prihatin ing tak penggalih amung kejaba kahanane Yayi Werkudara nalika trihari kang kepungkur Werkudara ngestokke dawuh Bapa Druna ngupadi banyu suci marang Samudra Kidul wiwit ambyur samudra nganti dina iki teka durung ana kabare dheweke mati apa urip. Yen Werkudara wis tumekaning pati lega rasaning atiku awit wis ilang kliliping Praja Ngastina. Ning kang tak kuwatirake yen nganti Werkudara isih urip banjur dheweke ngerti yen dilorobke dening Bapa Durna. Gedene ngerti yen diangkah patine apa ora jeneng ndedha wireng marang uripku lan Bapa Durna. Kepiye mungguh penemune Paman Sengguni. Inggih. Inggih nggih dawuh paduka sampun kula tampi samendang boten karepit sinuwun. Wiwit kina makina ngantos singga sepriki mboten wonten lamakipun tiyang jegur segara lajeng wangsul saged gesang malih menika mboten wonten sejarahipun. Sampun to tiyang ingkang jarak ambyur samudra sedeng tiyang kalap kemawon awis-awis saged wangsul gesang kok nggih. Mila saking pangraos kula ugi kula sampun nemtokaken bilih dinten menika Werkudara sampun pejah. Werkudara sampun pejah. Paman wonten dawuh Paman Patih mestine isih eling. Nalika didhawuhi Bapa Durna kineng golek kayugung susuing angin mapane ana gunung Reksamuka mongko kaya ngapa gawate gunung kang kinu pengalas menungsa kang munggah gunung Candramuka tangih bisa bali urip ning buktine nadyan Werkudara dipangan buta loro nyatane butane malah ora mati babar Bathara Indra lan Bathara Bayu. Bratasena bisa bali kanthi rahayu. Apa ingsun ora samar yen nyumurupi lakon kaya ngono mau. Sinuwun kawontenaning samudra kaliyan daratan menika sampun ngantos dipun samekaken. Samudra kaliyan daratan menika benten nggih, benten panggenanipun. Menawi wonten daratan tasih kathah sarana kangge milujengaken dhateng badanipun Werkudara. Namung menawi wonten samudra Werkudara mesti kemawon kerem dipun gulung ombaking banyu segara kok nggih. Mila nyatanipun ngantos dinten menika mboten wonten kabaripun Werkudara menika sampun pejah menapa dereng batos kula nemtokaken dinten menika Werkudara sampun pejah. Werkudara wis mati, mesti sampun. Mayit sing ana segara mboten wonten nggih dipun panggihaken. Namung nggih wonten lho Paman. Ing ambyur samudra saged wangsul gesang alah sapa nalika kapan ana ngendi. Sedeng sing kulina golek iwak ana jroning segara wae. Yen dheweke kerem ginulung ombaking segara ya ora iso bali murih kok mah. Yen nyata Werkudara wis tumekaning pati dina iki uga Daryudana bakal nganake tasakuran ropian-ropian. Nah menika langkung prayogi monggo dipun wontenaken tasakuran kemawon awit babar pisan ngaturaken penuwun kalian ingkang Rama Sukalima. Bilih Kang Rama Sukalima sampun minangkani punapa ing dados dawuh paduka inggih menika nyuda dhateng kekiyataning para Pandhawa wujudipun si Werkudara.
Gandeng Kakang Penembang Durna sampun kasembadan mejahi Werkudara. Monggo sinuwun ngawontenaken pesta raja pitung dinten pitung dalu. Pun boten sah metang kathahing weragan. Nek mung arep gelar campur sari paring entekke sate rong piring paribasane. Pun monggo Werkudara mesti sampun pejah. Ngawontenaken rupian-rupian dipun ngis-ngis kemawon. Werkudara pejah Pandhawa sanesipun mesti badhe sumusul pejah awit Pandhawa menika anggadhahi sumpah antiga ndok sak petarangan pecah siji kabeh mbelani mukti siji melu ngenyami yen ngono perintah marang kabeh para Kurawa kinen tata-tata yen Duryudana bakal nganake tasyakuran agung awit Werkudara wis tumekaning pati lagi encon sabda ora kang sumewa kekering pasewakan kata samyon narka wonten diratamato pedhot ing wanti lan apa kaya mangkono dereng ngantos purna pangandikane wong agung Astina nggih Prabu Duryudana kedadak ing pendhapi negari Astina ana angin hangga darum kan tumempuh pertanda lampun pratane Sang Werkudara adikku di waduh bagus tenan di Werkudara wis bali syukur di wah Paman wonten dawuh Yayi Werkudara tumeka Praja Ngastina Paman. Nggih. Adikku sing bagus dhewe. Adikku Yayi Werkudara wis suwe pun Kakang arep-arep bali lho, Di. Upama si Adi ora enggal bali, pun Kakang bakal ambyur samudra goleki si Adi. Kula inggih ngaten. Menawi Raden Werkudara mboten mangsul Ngastina, kula badhe tumbut jegur dhateng segara. Awit menapa kasoking katresnan kula kaliyan Raden Werkudara menika lair tumusing batas kok sinuwun. Manggon inggih. Wah. Terus pundi Paman? Kartamar meneng. Iya. Iki lho, Raden Werkudara wis kundur. Wah, piye kabare? Ora padha rarsa to, Di? Ora ya slamet to, Di? Kurupati kakangku iya. Antuk pangestuning Kurupati kakangku. Raharja tekaku niskala. Basaku tampan ana. Wah, iya iya, Di. Tak tampa bombong atiku Werkudara. Ora nggih wilujeng ta, Raden? Paman Sengkuni iya. Tanpa pambengan sawiji apa. Wah, Yayi, Yayi. Saben dina aku iki ora tau turu. Anane mung lek-lekan wae prihatin, ora ana liya mrihatinake marang lelakonmu kuwi kok, Di. Pun Kakang lan kabeh para Kurawa dibiyantu kang Paman Plasa Jenar. Mangan ora enak, turu ora kepenak, lungguh ora jenak. Mergo anane atiku ki mung mikir karo keselamatanmu tenan kok, Di. Oh alah, Di, syukur yen kowe bali. Lho, upama kowe ora enggal bali kaya sing tak kandhake mau ngarep, aku karo Paman Sengkuni tumuli arep melu jegur samudra kok, Di.
Iya, Kurupati. Ngaturke penuwun dene semono tresnamu marang aku. Wah, ayo genah tresna to, Dik. Dikapak-kapakno kowe iki adhiku kok. Kowe iki adhiku. Apa ya edan ing atase aku iki dadi sedulur tuwa tega karo adine. Rak ngono. Iye, leres. Ora ana kakang kok tega karo adine. Napa melih kula? Kula menika kalebet dados tiyang sepuhipun. Ah, nggih, syukur. Ya, Di. Wis kasembadan. Yen ngono, si Adi wis kasembadan mituruti panyuwuning Bapa Durna. Pun kakang kepengin bakal mirsani mungguh kaya ngapa wujude banyu suci mau. Iya. Kurupati, aja dadi atimu. Nadyan wis kasembadan ngupadi banyu Perwitasari. Nanging banyu suci kuwi ora kasat mripat ning wis masuk ana uripku sak putuhe. Oh ngono? Iya. Banjur entukmu banyu suci mau saka ngendi lan sapa sing maringi? Entukku ana jroning telenging segara. Sing menehi sing nguasani segara. Waduh adhiku Di. Teteken tekun ketekan kang dadi sediamu Werkudara. Ora liwat pun kakang ngempek eyom ketrimamu ya Di. Iya padha-padha. Iki Durna bapakku ora lenggah, ora katon sebo. Bapa Durna kundur marang pertapan, ujube nyuwunke si Adi marang pangeran, muga-muga aja nganti nemahi tiwas oleh munjegur segara. Klebu pun kakang ya ngono, kaya sing tak kandhake mau ngarep, lagi wae pun kakang iki medhun saka sanggar pamujan. Nyuwun ana ngersane Gusti Kang Nyipta jagat, muga-muga Yayi Werkudara wilujeng. Lah kok mandi? Duryudana kakangku iya banget panarimaku dene kowe ora negake marang aku. Ya Di. Semono uga pun kakang dene kowe tetep ngaku guru dening Bapa Durna. Raden Werkudara senggone pamanku apa? Kajawi kula nderek bingah. Salajengipun kula namung kepengin atur pemut dhateng Paduka Raden pepeling bab apa? Kula menika ngginakaken ilmu titen. Inggih menika niteni dhateng kawontenan. Lelakon kepiye? Utaminipun lelampan Paduka. Lelampan jengandika menika wiwit rumiyin saengga sepriki kok namung tansah ngrekaos kemawon kok mung ngrekoso wae. Ning durung tau inggih menika kok ngalami mukti Nyakramati Mbau Denda. Jabi dipun penggalih. Kala jaman menapa jengandika menika kok nampi kamukten nalika kapan? Mongko nalika jaman obong-obongan bali segala-gala Pandhawa sekawan dalah kang Ibu Kunti saged wilujeng inggih awit pambudidayanipun Paduka Raden Werkudara. Lajeng nalika babat wana marta ingkang ngrekaos mbabati inggih Paduka Raden Werkudara. Ning sareng wana marta dados negari ingkang agung Pandhawa manggih kamukten. Lah kok sing wibawa jumeneng nata kok malah ora Raden Bratasena ning malah keng Ngraka Puntadewa. Lho pripun iku? Apa ya sadil ngono kuwi jenenge? Ora mboten ta? Mila nggih nggih. Mumpung dinten menika jengandika nembe pinayungan pangeran, mbok inggih monggo nggih pados kamukten. Golek kamukten ana ngendi? Lah nggih dhateng pundi malih? Menawi mboten dhateng negari Ngamarta, Gus. Ngamarta wis dilenggahi barep kakangku. Ayo dijalukno. Dijaluk. Sing kedungsangan iku sampeyan kok sing penak Puntadewa. Kowe aja ngobak-obak banyu bening. Aku wis trima. Aku wis trima dadi satriya. Uripku aja tok gawe kisruh. Lho, jengandika trima lah anak-anakmu piye? Lah napa urip ki mung arep dadi kongkonan wae, nggih ta? Wong tuwa niku kamulyan kanikmatan aja dirasake dhewe. Sampeyan Pandhawa kok kalah karo tukang becak. Sing jeneng tukang becak wae direwangi awan dinggo bengi-bengi dinggo awan, sirah dinggo sikil, sikil dinggo sirah, mung arep goleki anak kok.
Lah kok malah Paduka ki sing apa-apa carwa cemawis, mukti kok wardi nyami dhewe. Ha nek cara kula urip ning donya ki timbang diperintah, luwung merintah no Gus, luwung merintah. Paduka ora gelem dadi ratu, lah turun-turunmu besok apa ya mung gelem dadi gedibal wae. Ra nggih mboten ta. Mongko menawa Puntadewa mangke menak sampun lengser keprabon, sing genteni mesti ya anake lanang Puntadewa. Lah tegesipun turun Paduka mangke ora bakal luman apa-apa lho niku. Kaya kula bareng ngeten iki kula rewangi kedungsangan goleke sapa to yen ora goleke anake maratuwa. Ngono kok arep di nyami dhewe. Kudune Paduka ki tuwuh gregete. Ayo Nyang Amarta. Paduka riyen sing rekoso babat alas, paribasane nyawa ditatohke. Puntadewa ki ngewangi apa? Permadi ngewangi apa? Nek kula Sedewa ngewangi apa? Nyeklek pang cilik wae ora jegos. Ngono kok bareng wis mukti saiki dadi ratu wenang merintah. Disuwun, Den. Lang-lang indriya mangu mangun gong kanduhan rimeng lirena tanpa kanin. Yen tan tulus mengku sang Dyah Utama bareng tak rasa bener kandhane Paman Sengkuni nggih mesti leres. Kula menika anggadhahi patokan uripku aja nganti goroh. Kula niki saya suwe saya tuwa, menungsa niku saya tuwe saya tuwa ora saya enem. Mila kula goroh menika kula singgiri kok nggih kula singgiri. Kula menika tiyang sepuh wong tuwa ki nyawang kahanan rukun, nyawang kahanan adil menika kula remen sanget. Ha nek nyawang kahanan sarwa ganjil kados lampan Paduka, wah kula ora lila. Kula mboten nuwun sewu nuwun sewu kula mboten teges. Kula badhe damel urup-urup menika mboten nuwun sewu. Kula namung nglenggahaken menapa sak mestinipun ngaten lho ya. Yen pancen mengkono dina iki uga seksenana. Aku arep Nyang Amarta entuk ora entuk Puntadewa kudu mlengser ke prabon. Ngamarta tak jaluk pun Kakang Dumadi. Ora sida kewirangan. Durung nganti ropian malah Werkudara wis bali. Pripun sampeyan niku? Wong tuwa digugu malah ucape kaya mengkono. Sampeyan kewirangan mang kewirangan dhewe mriku. Ora ngajak-ajak kancane. Cari Werkudara mesti mati. Nyemplung segara ora iso bali urip niku manglek sampean niki Werkudara napa gareng manglek Nata marmo ora guyu ra nyuwara kok nyerekke. Iya, yen ngapunten. Tiyang nedha menika mesti mawi kecer. Iya niku wis ora kecer iki pancen numplak. Mirang-mirangke ratu sak nggon-nggon. Iya. Namung anu, sepisan menika kula sampun nemtokaken bilih Werkudara mesti kelampan, ora usah kanggo tembung mesti. Nggih, mbok menawi ngaten mawon. Mbok menawi kelampan bedah Ngamarta, mbok menawi lho nggih. Menawi gagal nggih sampun nglepataken kula, namung mbok menawi mangsa Budhawa. Nggone Paman Sengkuni tak jaluk ngawat-awati Werkudara. Nggone bakal bedah Praja Ngamarta. Dimas Kartomarma kuwi minangka dadi seksi. Kasil lan orane Werkudara kuwi dadi atur ana ngarsaning Prabu Duryudana. Yen nganti bisa kasil apa sing dadi pambudidayane Paman Sengkuni
tegese Praja Astina saya Kuncara Hanjaying Bawana. Hey!